Do, iki wis kosongane wayahe jatahmu itu iki. Ketok gowo ngono bendang cantas iki. Iya Mas, minggir kono ndang tak gawane. Yo to, tak inggir ning ngarep iki gek gawonen. Wis nyo gawonen. Oh iya Mas, tak gawane. Ndang to, gawa to, alon-alon to. Iya Mas. Bendang cantas kok. Hmm. Hmm. Dalan ngene tuntun sik ae loro. Iya Mas, loro sik ya. Wis rada tambah gas e. Engko kaya biasane Mas. Teko jok solar kok. Ya kopom ngono karo jok solar gawonen. Iya Mas. Aku karo tak leren karo gawonen. Iya Mas. Dalane yo rame iki Mas. Yo bodo harus balik kok. Wah, ngene iki nek lentro iso nggawa ya penak iki. Iso leren. Iya Mas. Iku kira-kira pome antri ora ya Mas? Ya embuh dong, yo kaya ngene kanane iki yo cek sore nek bengi ya selo to. Nek nonton kendaraan yo ora tak rame, tapi yo sembuh ditonton kono. Ya muga-muga ora antri Mas iku. Iya, muga-muga ora antri to. Aduh, iki wis teko pasar Slogo Imo to. Iya Mas. Rame nih rame. Iya itu delok kas tekan pom ke pasar. Kowe luwe ra to? Ya luwe Mas. Ya luwe kok bar jok solar kayak madeng ya to. Iya. Heeh. Pasar Slogo rame deh, Pak. Sini wong jajan Mas. Iya, ndejut ya to ya. Iya foto-foto ditanyir-anyir kae Mas. Heeh. Wis alan-alan to, dalane rame. Arep iki wis tekan pom to. Rame Mas. Rame. Rada desain bahaya wae. Desain bahaya sih, ora usah mikir-mikir, ora usah mikir. Wis parkir kene, mandeko sik tak gawe. Tak lebokne wis parkir kene sik. Ini Mas. Heeh. Enek solar ora kae? Enak sare. Ya wis parkir kene. Enek solar to kae? Oh ya enek solar, ya wis. Ini saya. Yo wis kene parkir. Cus. Nah ini tak lebokke iki lentu wedi, motor halus-halus tok. Jok solar. Lho solar ora enek ngono kok. Jacklet kuwi.